Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permisa. Salam bisa. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini perwakilan dari Singapura. Kawan dek bingi kok tak delok ning Facebook kok gegeran masalah masalah baru Taiwan, Hongkong, ngendi-ngendi nek Indonesia. Gak parah kok iku jelane kabar iki nek luar negeri nek gak musik mesej terus musik opo. Gak mungkin nek beras bendino. Gak mungkin nek arep musik bos. Lah kok sing dikosek yo apane? Berita yo bendino. Lah saiki nek ngomong pamite dadi nek pamite nek luar negeri bukan arep action, bukan arep foto-foto selfie. Enggak. Mesti pamite luar negeri golek duit. Lah duit iku nek mbakku nek musik WC nyapu ngepel arep nyapo. Kayak mbake ning Taiwan iku lho, yo ayu Mbak, aku asline nek sik enem biyen yo ayu. Cuma sayang aku pesek, Mbak. Nek masalah rambut semiran, iki rambutku yo semiran padha wae, Mbak. Sak wulan pisan aku apa keramas sing gawe iki sampo ning salon ngono iko. Cuma sayang aku gak ngerti jenenge wong katok yo biasa wong Indonesia. Masih aku sing luar negeri 2 tahun ki lho, Mbak. Libur nek ra jaluk majikan nek ra ketemu diri iki gak nate libur, Mbak. Makane dadine wis bendino kowe melek matane sing dingerti apa sapu. Terus apa sing dingerti neh pel-pelan. Musik WC. Kulo musik bae. Lah iku, Mbak. Nek nang taman aku bendino nang taman, Mbak. Tapi macak yo gak macak yo biasa sing macak-macak iku gak ngiri. Wong macak-macak paling kok yo mulehne dorong bae. Mulehne metu bae. Wis padha wae, gak usah eksen-eksen. Bayan ki angon medhos padha ae mbok kira ning gajiku yo 6 juta padha ae. Masan Taiwan ro piye sing gajine 6 juta. Gajiku yo malah 7 juta ndek terus gede malah 7 juta wae ngono. Piye jal? Ya ora sombong nang ngono wae. Iya aku kene lembut. Aku dek kapan kene yo delok ning Facebook iki kok padha Taiwan iki kok ngene iki ngono. Ya enggak pareng ngono iku ya Mbak. Bareng dosa Lah iya dosa Mbak wis padha duweke, padha nek luar negrine, padha merantau. Gajine iki lho Mbak asline ya oke. Taiwan iku memang oke Mbak, tapi jujur ya Mbak ya aku jarang libur. Sekali libur ki paling piro Mbak 2 bulan pisan. Gajiku ki Mbak tak kupone alhamdulillah Mbak 7 juta Mbak. 7 juta. Aku yang medina majikan sing wehi Mbak. Aku yo iso selfie, yo iso Facebook. Malah ben-ben iki lho Mbak aku chattingan yo Mbak. Biasa tapi aku gak pernah belangga ning kene ning taman ning apa. Enggak Mbak. Soalnya apa Mbak aku nyadar aktif dia. Gaweane apa nyapu ngepel. Kosek WC. Lah nek sampean iku ning taman terus macak. Ya memang lah wong arep macane omah isin karo bose wedi nek diseneni. Ya mestilah ning taman. Saiki wis Mbak ya gak usah belanggu. Rono rene dipandang awake dhewe. Ning omah dadi ning iki nek disawang anak-anake ning omah isin, Mbak. Wis tuwek. Aku ning Taiwan gajiku gede, ning Taiwan macak. Ayo ning Taiwan kukune do budel-budel to. Lho iku kuku iki lho kaya macan kabeh dawa-dawa ra budel-budel. Mergo apa? Mergo aku ora tau ngosek WC. Aku sik WC, Bu, tapi Aku ora ngosek 5 bulan pisan kok. Ngene aku kosek. Aku sikat tapi gajiku ya oke Bud, aku bersyukur. Yo, aku ning kene lho kaya ngene kaya noker, Bud. Roker. Oh, ngerti ora kowe Mbak? Roker, Mbak. Daripada sampean rambutnya abang, jarene krimis-krimis. Walah, Mbak, aku sak wulan pisan, Mbak. Ngono ku lho Mbak jarene HP-ne apik-apik. Aku lho Mbak sik HP-ku koyo ngene iki tak syukuri. Kalungan karet. Piye perasaanmu ngono kuwi? Ngono aku ora sombong koyo kowe Mbak. Mbok kira Alam Bud. Iki lho, Bud. Iki lho ning kene aku nang Singapura belum tahun belum pernah ganti Mbok HP. Iki zamane biar regane Samsung ki sik zamane pira ning Indonesia ki 3 juta. Aku gak takusne dolar apa jenis Singapura ki pira gak ngerti. Takusne Hongkong ki paling biar ning Indonesia ki apa jenenge 3 juta apa pira nek zamane sik larang Bud.
Lah saiki nek dipusne ning Singapura berapa, Taiwan berapa, Hong Kong berapa. Alah nek arep ngono kuwi nek pamer-pamer duit. Lah aku lho Mbak ya iso Mbak nek pamer duit, tapi gak enek minane. Lho, benane susu wedhus piye? Lho Mbak, Iki lho ora, Mbak, susu wedhus. gue susu apa Mbak? Susu apa nggihmu kuwi? Duwe ku susu wedhus. Oh iya, Seun. Kangge mas-mase ning omah. Kok goblok ya Mas wong lanang. Diwehi duit wong wedok kok suweneng. Ya senenge ra kesian. Kayak ngono lho. Gek kemlen pas ngono omongane. Lah nek rupane iki yo keren-keren dadi ngono. Wah ya Allah, jabang bayi. Gek rokokane lho dipatene tak kira nek Pak rokoke Marlboro apa-apa. Lah kok udah garang karo Apache. Masalah lah nek kene sing wong wedok. Wong wedok lho rokoke lho LE. Iki lho karo brek. Iki lho wong wedok Mas. Nek omah Apache piro lho Mas? Regane ya Allah. Tenan Mas aku isin. Bulan kiriman. Lah yo, HP-ne lho. Mbak, iya matur suwun Mbak, HP-ne lho apa? Ngono kuwi lho, padahal HP-ne lho sik kreditan. Ngono kuwi nek omong Dek. Iki wayahe bayar iki lho Dek, wayahe bayar iki. Walah wong lanang pamite ning Broto, pamite ning pasar Sampung arep tuku apa. Jebule ning warung. Ngerti bokong semak ya mampir. Kaya ngono iku aku nek dadi wong wedok dadi bojoku walah nek aku ya boleh sing kae nek nang mati ora warisan karuan dari ini pada gandeng kok delok gunyane wong wedok alah ya apa ya wis ngono wae lah saiki wis gak usah berangkat sing nek Indonesia dikirimi wong wedok sing nek luar negeri nang Taiwan iku Mbak Iku lanang jebule kuale. Pak ayu ngono wae nek website lah aku coba Mbak aku asline ayu Mbak tapi aku gak nanti macak-macak Mbak aku enggak sebabnya apa dadi wong ayu ki susah kok nek dilirik-lirik tukaran dadi napa gegeran terus kok ngecek apa nek iki wae saiki sampean nek pengen kenalan gak apa-apa nek telepon nang Messenger nek pengen gak trimo gak apa-apa golek jenengku iku enek ning Messenger gak apa-apa aku ki wong ngene Mbak gak gelem munafik gak gelem apa-apa Sementing ora munafik. lah iya munara jenenge bojone ya wis ngono Ya Munarwati ae. oh ya wis ngono wae Bud ya gak usah didawak-dawakne Sing penting Mbak-mbak aja tukaran ning Facebook. Sing penting aja jotos-jotosan. Taiwan, Hong Kong, Singapura, Malaysia padha kabeh Mbak. Lek mbahku iki ya wis ngono kuwi penggaweane, ngosek WC, resep-resep omah yo ngono kae. Nenek mbah yo digorong mbah ning taman nek isu. Sing ate maca ayu yo monggo, sing arep ora maca ayu yo silakan. Wis ora enek nganu apa jenenge Ala-ala iki gak enek. Ya wis ngono wae ya saiki pamit wae. Oke lah. Wis ngono wae ya Mbak. Masih sing ning Indonesia, ning Taiwan, ning Aja bangga Mas, nek ditinggal mbahku sing wedok iki. Amit-amit jambang bayi salah siji sing lakoni yo Mas yo muga-muga berlakoni dhewe yo Mas yo. Wis kanca-kancane aja do melu-melu. Wis mek ngono tok ae pesenku nek sing lanang iki ditinggal iki yo aja bangga ditinggal babu. Tinggal ngartis ngono yo bangga gak apa-apa Mas. Nek tinggal babu Mas, masyaallah Mas kok seneng meram jambang bayi. Ya wis lah Mas daripada kedawan-dawan niku malah dadi marai duraka. Wis mending ae pamitan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.